datan Graita miwah datan Mruh sangkane Bilai. Mencorong murut ana mripat naga nenggih naga diyu. Kaya srengenge kembar ing manci dalu. Ilat melet-melet ngiwa nengen ngupaya dununging Dewi Padmawati. Dupi wis pana panggandani. Molat-molet ing inggil wuwung pasarean. Kaya hanggubet makutaning joglo. Kumitir petite cangkem hanyembur geni. Jebol siraping wisma papreman. Sirah naga ndodos loteng. Ngaka arsa nyaut sang Dewi. Tanggap Raden Sudarsana lil kilat lampahe. Angembat parasna nanging parandene labet ula ingkang angel tangguhe sigor katak ngunus keris nenggih Kanjeng Kyai Pulanggeni nglolor sirah ingkang naga den saut dening astaning Sang Sudarsana pinagas guluning ula tugel trel getih sumembur muncrat nyipret ana dadane Dewi Padmawati. Sumawur mangawur-wuran dengaraning ajurit kong maguru kongso batanging naga musna ilang among kagiat risang Raden Sudarsana dupi mulat getihing teksaka tumemplek ana ing kekemben prapting payudaranira ingkang raka gagap gugup kidhuing kalih akana nyaput rah naga mrikeng raka Dewi Padmawati datan wungu dupiri naos ginrayang sarirane sang Dewi saksana hanjelih jenggirat mulat kang rayi Raden Sudarsana ingkang sumandhing semperat tilar papreman kembang waspa marbabak pasuryan
Dewangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layu kumel kucem rahmaratani mustikaning pun kakang wong ayu Yayi Ratu wancine lingsir bengi sira datan Indra malah kepara sumusul panjenengan ingsun ana ing sanggar palanggatan kanthi arawat waspa kowe tawang-tawan tangis ana apa wong ayu sinuwun mugi linepat ing bebendu mbok menawi kula njugaraken angken paduka semedi Yayi ora dadi ngopo banget gawe kageting pun kakang dene geter saryamu gembrobya sriwemu ora sareh napasmu kaya wong keweden Padmawati adat lupiya sing wis Yayi Ratu ora nate tangi sadurunge gagat bangun esuk. Pun Kakang Purnabrata Semedi siadi lagi wungu. Apa baya ingkang dumadi dene sira nganti sumusul panjenengan ingsun Yayi? Sinuwun. Awrat raos sing manah badhe matur ing ngarsa paduka. Upamiya kula atur waloka lelampahan ingkang katemben kula sandhang. Menapa paduka badhe ndawahaken dedukan dhateng kula? Yayi, ora pisan-pisan aku duka marang Yayi Ratu. Sira iku sigaraning jiwaku. Turta upama ta sira Yayi luput yekti isih gedhe pangapuraning pun Kakang Yayi gage. Aja ndadak tidha-tidha matura. Sinuwun. Keparenga kula unjuk atur wonten ing ngarsa paduka. Atur kula menika linambaran sumpah prasetyaning garwa paduka. Mugi sining ratri menika ingkang dados seksi. Mugi menawi wonten dura atur kula Padmawati pikantuk bebendu saking dewa. Sinuwun sanget mboten nginten bilih lelampahan ingkang katemben kula sandhang menika badhe nabet salamining gesang saha badhe ngucemaken asma paduka. Kenging menapa wanci dede wancinipun kadang paduka Yayi Sudarsana mapan wonten ing keputren. Yayi Ratu, aja kurang pamengku yektine lungguhe Yayi Sudarsana ana kono awit saka dawuh ingsun supaya ngreksa kayuwanan amarga titi mangsa iki negara ya wastina jroning swasana kang ora tentrem. Kula mboten maiben ing rah kapitayan paduka dhateng sederek paduka Yayi Sudarsana.
Awit nyatanipun piyambakipun mumpuni kadegdayan. Nanging jebul kapitayan ingkang paduka paringaken Yayi Sudarsana namung dipun pundi lelamisan. Najan katingal bekti Ruruh Respati tanduk Nuraga yektinipun namung samudana. Dupilena ical wataking kasusilan sanget mboten nyana ngedengipun kula sare Rayi Paduka Sudarsana lumebeng patenggan kula patrap tan pantes lungguhing kadang muda wantun jejamah isining semekan garwa Paduka. Dewangkara ingken lir manguswa kang layon kenyailang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah maratani marang sariranipun. Aku biyen duwe idam-idaman. Idam-idam aku dadi ratu sing kebak kawibawan. Ingsun iki Darbyancas dadi ratu ingkang digugu gunemaku. Gendrayana iki duwe sedya dadi nalendra sing disengkuyung lahir batin karo andhahaku. Nanging jebul gegantan kabeh mau saiki wis pepes, wis pupus. Ora ngira Gendrayana Ratu Ngastina saiki wis ora ning ngajine. Yayi Ratu Padmawati kuwi dudu wanita lemeran. Kae dudu wong wadon planyan. Dudu pawestri saka Trasudra. Nanging kae ibu negara, rungokno kupingmu. Makutha lambang ingkang menang jejeri lungguhku. Kae duwe kuwasa, aku yang duwe kuwasa tunggal ana bumi ya Wastina. Kekesing mengi gandaning kembang arum dalu. Soroting diyan ingkang surem ana patunggane bojoku. Jebul saya nambahi blawuring mripatmu Sudarsana. Mripatmu ketutup kembene mbakyum. Oh. Atananira ayo kumel kucemrah maratani. Duh Koko Prabu, mugi taksih wonten lilaning panggalih Paduka. Rayi Paduka badhe matur. Ya Kandha. Kandha gage tak rungokke. Koko Prabu, sekawit rikala kula mituhu dawuh Paduka njagi
patengganipun Kakang Mbok Ratu wonten taksaka ingkang gegirisi nedya nyaut Kakang Mbok Padmawati sakedheping netra sebrak kula ngunus curiga kula pagas jangganing naga temah pejah kapisanan getihipun sumembur nyiprat dhateng semekanipun Kakang Mbok Ratu gidhuing manah kula sampun ngantos Kakang Mbok Wungu urip paduka nyaput getihing naga ingkang anelesi saliranipun Kakang Mbok Ratu. Kowe pinter ngrakit basa. Pinter guneman kowe Sudarsana. Lakuning dongeng ingkang nyata tanpa bukti. Aku dudu wong wuta. Papan iki ora tinemu batang naga. Endi batanging naga? Tak weruh endi batanging naga? Ngerti ya? Pawestri sing wis pinitaya sakputuhe marang kagunge kuwi sinebut winiing katentreman. Semono uga priya yen wis dipitaya lair batin marang kasetyaning bojone kuwi woing kajenjeman tegese jenjem uripe. Mongko tentrem lan jenjem sing wis tak lakoni urip kelawan mbakyumu Yayi Padmawati iki owah dadi panas kaya dibiyuki mawa bathok merga saka pakartine. Kowe teka ana Ngastina tak pethuk nganggo gedhening rasa tresna. Kowe mukti tak wenehi kamukten. Lahir batinku tak suntak menyang dulur nom. Ning kowe wis ngidak-idak sirahku. Kowe kaya mbethot jantungku. Nek pancen kowe mateni ula gagindi kerise sing mbok nggo mateni gorene. Oh. Ampuh keris iki. Ampuh di. Keris iki iso mateni ula, tegese keris iki ampuh. Keris dapur parung sari sineba pamore beras wutah. Luweh-luweh nek Siadi sing namakke keris iki ketok luwes. Ugel-ugeling tanganmu sing lumer. Dasar kebak lelewa sapa wae sing mbok beler nganggo keris iki mesti ora mindho gawe, mesti akeh matine. Dasar tanganmu trampil ulah gegaman apa wae. Mung emane tanganmu ora trampil nggunakake kautaman lan tata krama. Ngrunyake tanganmu merga dikongkon karo atimu gedhoamu sing elek. Wani ngrayang mbakyumu. Kowe wis nugel paseduluran. Kowe wis nugel paseduluran. Kaya ngopo rasane nek tugel paseduluran padha karo tugeling tangan. Oh. Oh Kakang yo Pedhota keketes gudres mili ludira ndlewer sumrepet peteng panone Sang Sudarsana epek-epek kekalih tibeng Bantala
dahat kawula sarsa geter sarirane labet kathahing ludira ingkang mijil humancur gegana peteng dedet limengan kumrasak swaraning langit lirutan sinemeni yekti hapsara miwah hapsari ingkang bebela kingkin meh rubuh ragane sang pekik barandine ora ana ingkang wani mitulungi handungkap wanci bangun esuk nungkap wanci bangun esuk Tatanono jago kluruk sang saya lemes marlupa Raden Sudarsana nyawang tugling astanira lon-lonan tumiyung sariraning siti epek-epek ira kekalih sigra cinakot bineta sumingkir medal saking kraton Datmatrenyuh mengeng dandar bedaya Aduh Raden Mang wong wang mangani mang nyonenging nala aduh Raden paduka kenging menapa Raden aku gereten menyang dalem kepatihan gagi aku minta tulung aku gereten oh
Ker samudra nangis kang kataman kanen pangeran kateman lampan kados makaten pangeran jagat yang agung mantu kula nggih mantu kula kenging menapa nggih kula kapidana dening Kanjeng Koko Prabu labet nalika semanten Kakang Prabu klintu ing panampi kula kadhawan jejagi palengganipun Kakang Mbok Dewi Padmawati nedhengipun Eca Sari wonten naga diyu ingkang nedya nyidra yuswanipun Kakang Mbok kula tamani pusaka agung pulanggeni naga pecah ludira muncar nelesi semekanipun Kakang Mbok labet saking gidhuing raos kula supados Kakang Mbok mboten wungu anggenipun guling kula ngusap ing ciptarsa ngicalirah ingkang tumempel wonten dadanipun Kakang Mbok nanging jebul Kakang Mbok jenggirat wungu matur dhateng Koko Prabu kula kawon bukti nyatanipun naga ical musna mboten wonten Rama Kyai Patih Rama Kyai Patih kula badhe mantuk dhateng Jati Pitu Rama oh Tewang para kingken lir manguswa kang layon kenya ilang memanise wadananira layu kumel kucemrah maratan ndara kula den rahipun medal kathah sanget kados ngaten mbok monggo ben digendhong Petruk rene Tuli bendaramu ingkang ilang epek-epeke ugel-ugele tugel tel kaya ngono. Bicara kayak gini. Nek omong ki sing cetha. Nek nangis ya nangis. Ilere didokne sik. Engko sik. Arep tak idoke ngendi wong uki. Kene apa piye? Oh, dapur mula.
Enek ndarane kelaran kok malah do cengengesan ora. Ha mbok yo do dilipur. Ora kowe iku apa ya ora nggawa gareng-gareng ngono to, Gong? Mbok wingi kae mbok gawa. Aku ora nggawa. Kae jenenge gareng rai nanah iki kae. Oh, wandamu ora. Ya anggere lunga ning ndi kok pethuk gareng kok werna-werna ya, Tru. Lah iya. Lah iki garengmu nganti? Mulih gareng. Nek yahene iki gareng wis ora gelem metu. Oh, ngono to. Dadi nek wis bar gara-gara kae gareng iki mulih. Mulih. Oh iya. Nang endi kok? Nang Karanganyar. Oh. Kiai Semar. Kiai. Nadyan Tokaya mengkene kahananku. Nanging sariraku isih kuat ya. Nadyan tasih kiyat nanging kula sing mboten mentala. Kula sing mboten mentala, Gus. Petro nang bapa ngendaramu. Punapa mirahing sun prihatin waspaga mijil mulat saking katebian ana gajah telalene hanggubet Nalendraya Wastina Prabu Gendrayana kaya tinotok Candrasa dadane Raden Harya Sudarsana kanthi sisa-sisaning kekuatan sumangkah wantuna ngrebat ingkang raka Kowe sapa? Raden Sudarsana. Liman Binggala. Anggep apa? Nyawane Gendrayana wis ana tanganku, Minggata.
ngucap kacarita nalika semana. Kinetok kadigdayane Raden Sudarsana nanging parandene kaya wis meh kentekan ludira. Arsa ambruk nanging maksih pungun-pungun. Enget pusakanira nenggih wangkingan ingkang den agem mapan ning gegere den inger nganggo sisaning tangan aning ngajenging padaran kaya den unjuk-unjukake munggah cinakot kang ukiraning keris. Dadya ngemut keris Raden Sudarsana ngamuk punggung. Ndara kula semaput kula bopong man bendang tekan ngene Mbah sampean Mbah. Begawan ana apa sadu pinten-pinten dinten menika swaraning manuk bencing kados Sanjara Karna rijal ingkang mungel wonten ing kidul kilen tumratap raos sing manah kula menapa kewangun ingkang kula cepeng gregeli dawah wonten ing lemah popo oh keketes godres ludira mancur tambuh sotah ninggalih Dewi Sadu mulat ingkang putra Sang Arya Sudarsana ingkang wis katlasan daya wiwit ugel-ugeling tangan kekalih ingkang wis pinagas tugel-tel
wangsul mriki. Ibu, anakku, nggih anakku, kowe aja mati, kowe aja mati, Yoli. Oh, utuku nggih. Lelakon kang mbok sandhang kaya mengkono. Oh. Pakartine sapa? Kula dipun pidana kaliyan Kakang Gendrayana. Putu sampeyan iki mboten lepat. Sing mamak mumuk peningale nggih Ratu Yowastina nika. Putuku. Dewa nyugata marang sureng perang ngudani arum-arum ngendan wing awiyat. Ora kengkon ora kecong Pak Bong Pak Bu yang tegar kali cedhe sama sing gawe. Ger Sidikara lan Sira Sadu. Pangabekti kula katur Pukulun. Ya. Sukti kula katur kados pundi yoga kula Pukulun. Henrada, isih esuk umun-umun. Kok wis tekan kene kowe, Dingaren kok risik men. Apa mbok cepetke lakumu, Rada? Iya Kakang Semar. Nganti horek kayangan Jonggring Salaka goro reh, goro-goro. Yektine Dewa Nakseni dumati lakon iki, putumu iki ora luput, putumu iki ora salah. Malah kapara wis marambah makaping nyambung nyawane Ratu Yowastina Sigendrayana parandene kae wong ora weruh ing lelabuhan. Sutarsana kowe aja cilik atimu. Ora bakal ana ala tumameng becik sing gawe jagat iki maha adil sekabehe. Epek-epekmu titi mangsa iki bali kaya sekawit. Syukur Rada syukur. Ayo dewa mudhun ki ning gunane. Dewa ki ora mung nusal-nusul. Ning kudu metu dayane luwih-luwih. Dina sesuk kuwi kudu metu dayane. Ora mung nusal-nusul. Aja kaya ngono, apa kurang-kurang to, Kakang Semar? Oh iki delok sing ngawur ndak dikira dewa ku ora welas asih. Sudarsana kula wonten dawuh Pukulun. Ya. Bagus tulus sing ati njaba jeromu. Kowe satriya nanging ora kaya kembang semboja sing njaba jerone ora padha nanging sira iki dadi satriya ingkang wangi njaba jeromu. Mbahmu karo mbokmu baneng kene wae kowe tak goyang Astina.
Aja kaget ulun ingkang Ejawantah. Pukulun paduka kepareng rawuh wonten ing Yawastina. Nanging jebul malah sesarengan kalian tiyang menika. Kok sik aja tiyang menika. Nek atine wis ora seneng, ora gelem nampa kok njut kaya ngono. Anggepmu apa? Gosek Sudarsana. Ngene, aku ora susah. Guneman kang werna-werna nanging aku ya mung ngarep kandha karo kowe. Titi mangsa iki sejatine Sudarsana wis labuh nulungi kowe. Gendrayana, Sudarsana wis nulungi kowe. Nalika kowe diserang Ratu Naswakambana Prabu Drawilaka nulungi. Raseksi sing malih endang jaman biyen. Nate ana lakon ngaturake jeneng mawa wisa kowe kongkonane Drawilaka kuwi ora weruh sing ngerti adimu Sudarsana. Iku kowe nyelake Dedya Teksaka. Uga naga sing arep mangsa Prameswari Padmawati ya bojomu kuwi. Malah ing kantase Sudarsana wis mbok ukum, mbok kethok tangane. Ewadene kowe digondhol gajah. Dheweke tanpa epek-epek isih bisa nulungi nyawamu. Uga nalika semono adimu si Sudarsana nyirep geni pengabarane Dedyawanda geni ngubar kutha gara-negara Yawastina. Tegese pirang-pirang bab ingkang wis katindakake dening adimu iki yekti dadi paseksen gedhening rasa setya bektine menyang sedulur tuwa. Areh nyatani jeneng sira iku ratu ingkang ora weruh ing lelabuhan. Dewa nyekseni kabeh pakartimu. Kowe Nalendra ingkang ora titing pamaos nandukake pidana mung waton. Mula ora pantes dadi ratu Yawastina. Oh. Pukulun. Gosek. Apa yen kowe mung mudhun saka ndampar ngono kuwi, rumangsamu aku wis bisa mencep. Iya. Kowe ulun tundung. Lunga saka negara Yawastina. Lajeng dateng pundi pura kula Pukulun. Sinuwun kula tansah umiring nderek Jengkar Paduka. Lumaku. Bablasa mangetan bener. Golek ana alas ingkang jenenge alas Mamenang. Babatana kinarya bebodro negara gedhe ana kono. Oh. Koko Prabu, kula mboten saged nampi lelampahan menika. Paduka ingkang kagungan negari Yawastina. Paduka sesembahan Makutha Raja. Menawi paduka Jengkar langkung rumiyin, kula kapejah ana kewala Koko Prabu. Oh. Adikku. Jagat wis nekseni yen topun Kakang ratu kang ora weruh ing tata. Telas-telasing janma utama. Aku ninggal budi kang ora patut tinulat. Kudune beja dene aku duwe senopati pengpengan Yayi Sudarsana.
Nanging kejaba si Adi wis bola bali nyambung nyawaku teko babar pisan. Si Adi ora tak wales nganggo kabecikan. Nanging pun Kakang malah tumindak nyiksa marang sira kang kliwat wates-watesing kamanungsan. Koko Prabu, kula mboten rumaos ngutangaken lelabetan tumrap kula. Rumeksa karahayon menika sampun dados jejiban. Paduka tetepa dados sesembaning bumi Yawastina. Aku wis ora patut nyekel pangwasa negara iki. Negara iki negara ingkang jembar lan becik. Uripku wis cacat pakarti lan uga wuta ing budi. Wong sak negara wis ora bakal sumuyut marang aku. Pauku maning jagat lan pauku maning dewa menyang aku ingkang kudu ninggalake negara iki. Tumrap rasaku abote ora sepira yen to katanding kelawan pakartiku nggonku nugel tanganmu. Aku wis isin nyawang pewayanganku dhewe. Pun Kakang wis lila ngangkat sikil saka ing bumi iki. Aja nganti negara iki kebak memala merga saka pakartiku. Ngastina kang kebak karahayon tak pasrahake marang kowe. Pun Kakang ngakoni ya mung Yayi Sudarsana ingkang pantes sinudarsana. Kapejahana kula pukulun. Takosik. Lakuning lelakon apan kudu kaya mengkono Sudarsana. Pukulun. Lajeng kula kedah kados pundi? Gelem ora gelem sira kudu gelem nampa lan ulun tetepake jumeneng Nalendra ulun wisuda. Ngrenggani Purayagung negara Yawastina. Dadi ratu ingkang agung lan wibawa. Tak patrapi mekutha. Kowe jejuluka Prabu Yudayaka ya Prabu Darmayana. Enrada aku rumangsa bombong bungah lan seneng. Jagat iki isih ana adil, jagat iki isih ana adil. Mangsa bodho omongen putuku ya kan. Semareka den prayitna semurireh iku ambali. Ndara kula sak mangke sampun dados sinuwun. Lah nek kaya ngeten iki jenenge ratu tenan. Ratu kok mung diangkat karo sing do melu-melu. Ratu cara kepiye? Nek niki ratu tenan. Paseksene Dewa Narada.
Kyai Semar iya nggih. Ratu sejati niku mboten badhe kasamaran dhateng ajining kencana sing kalingan jejember. Sing nyenyukri nanging kosok daline uga ora bakal kasamaran marang sejatining sesuker sing diwadahi piring emas.